Demo niku wajar tu lumrah, tapi sing boten dilumrahkan adalah pengrusakan. Demo itu wajar tur lumrah, biasa demokrasi negara kita negara hukum dan demokrasi inggih. Tapi ngapunten Pak, kula malah prihatin. Prihatin ini mboten perkara demone, lare-lare sing dadi korban. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Liridho illah wa liridho irrasul wa li ijabatil mas'ulu ala hadihi niyah wa li kulli niyatin salihah. Bibarakatil fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli ala Muhammad. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhuriyatihi wa ahli baitihi wa man lahum ihsanin ila yaumil qiyamah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yathba'ul mayyita thalathun fayarji'u isnani wa yabqa wahidu yarji'u maluhu wa ahluhu wa yabqa amaluhu amma ba'd. Hadratal muhtaram wal mukarram, para alim, para kiai alladzina hum warasatul anbiya. Rasanipun al mukarram Romo Kiai Haji Badari ingkang tansah kula hormati. Rasanipun Romo Kiai Haji Rifauddin ugi selaku ketua panitia penyelenggara. Ngarsanipun Romo Kiai Agus Ahmadi ingkang tansah kula muliaken kula hormati. Ngarsanipun Bapak Dewan Pak Abdul Mufid ingkang tansah kula tresnani kula hormati. Saking pemerintah Kutha Anyar ngarsanipun Bapak Zainuddin. Muga-muga tambah lan selalu sehat. Berkah mulia bejo dunya akhirat. Ingkang tansah kula hormati dari jajaran pemerintah desa, Pak Lurah, Pak Sekdes utawi Pak Carik ingkang tansah kula hormati, ingkang tansah kula tresnani, jajaran panitia sedaya pemuda-pemudi wonten dusun Grogol, Desa Kutha Anyar, Kedu, Temanggung. Saking keluarga besar Forkom Binca Kedu, Bapak Camat ingkang tansah kula hormati, Pak Kapolsek, Pak Dan Ramil yang saya hormati dan seluruh jajarannya, anggotanya, Kepareng Somorawuh. Serta tidak lupa keluarga besar Ranting Kutha Anyar, Suriah dan Fidyah Ibu Muslimat Fatayat GP Ansor Banser, rekan-rekan kita Ibnu PPNU, serta keluarga besar Grup Qasidah Panji Kinasih ingkang tansah kula banggaken kula hormati lan sedaya para jamaah kakung putri, Bapak Ibu, ma'asyiral muslimin muslimat, hadirin hadirat, muta'allimin muta'allimat rahimakumullah. Allahumma sarang-sarang Pak Bu, kula dherekaken hamanekung puji marsa dalam Allah Subhanahu wa taala tahmid sesarengan biqaulina alhamdulillahi rabbil. Sholawat suhu salam kasanjungaken dumateng Nabi Agung Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang kita nantikan, yang kita harapkan syafaatipun dunya lan akhirat benjang. Amin Allahumma amin ya rabbal. Allahumma shalli ala Muhammad. Ana dunya iki sepira suwene bebasan kaya wong kang mampir ngombe mula ayo kudu sregep ngibadahe supaya selamat dunya tekan akhirate. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina maulana Muhammadin adada ma fi ilmil
ilaihi sholatan da'imatan bidawami mulki ilahi. Ana dunya iki sepira suwene bebesan kaya wong kang mampir ngombe. Mula ayo kudu sregep ngibadahe supaya selamat dunya tekan akhirate. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina maulana Muhammadin adada ma ilahi sholatan da'imatan bidawami mulki ilahi. Jejegipun negara patang perkara. Nomor siji nganggo ilmune ulama. Nomor loro adile pamangku kuwasa. Nomor telu wong kang sugih kersa lumo. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma bi ilmi ilahi sholatan da'imatan bidawami mulki ilahi. Nomor papat wong kang fakir ahli tungo iku mau syarat jejege negara. Mugi negeri kita tapi ing beda ayam tentrem atau saking sambil kala. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma ilahi sholatan da'imatan bidawami mulki ilahi. ana dunya iki sepira suwene bebesan kaya wong kang mampir ngombe. Mula ayo kudu sregep ngibadahe supaya selamat dunya tekan akhirate. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma bi ilmi ilahi sholatan da'imatan bidawami mulki ilahi. Allahumma shalli ala Muhammad. Alhamdulillah sepisan acarane ra Maulidun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sinarengan kali khalipun Simbah Yai Haji Nur Muhammad Nur Yahya. Muga-muga masyarakat Kota Anyar tansah
paringi sehat wal afiyat, rizki ingkang lancar kathah berkah, zuriyah ingkang soleh solihah, saged tindak Mekah lan Madinah, istiqamah ing dalem ibadah, benjang pejah paringono ingkang husnul khatimah. Allahumma ya Rabbal. Yang pertama matur bab perkara Maulid Nabi. Ulama Mesir dangu kullu hasanatin fil Islam ta'uddu ila yaumi wiladatir Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Sedaya kebaikan ing dalem Islam masyarakat kudu anyar saged damel khol, masyarakat kudu anyar saged salat, saged ngaji, saged guyub rukun, saged damel acara tahlil, acara waunda lumpun acara hadra kali habibe, saged damel acara kumpul, saged ngertos perkara ilmu, dan saged dihilangkan yang namanya sistem kasta. Karena inna akramakum indallahi atqakum. Wong sing mulya niku ngarsane Allah, wong sing dinilai saking napa? Takwane datang Gusti Allah. Coba kita ndak membayangkan kalau masih ada sistem kasta, ana Brahmana, ana Ksatria, kasta Waisya, kasta Sudra. Maka mboten wonten cerita teng Kudu Anyar anake tukang becak dadi pejabat, putrane wong ora duwe dadi wong pangkat, putrane wong rekoso dadi wong mulya. Tapi nek tesih wonten kasta, putrane tukang becak ya tetep dadi tukang becak, putrane petani ya tetep dadi petani, putrane wong ora duwe ya tetep selamanya ora duwe, tetep dihinakan di mata sosial. Beda menawi wonten Kanjeng Nabi. Zaman jahiliyah wong wadon langka regane, wong wadon dihinakan, perempuan dihinakan, orang mung dihinakan, diajur, diremuk, bahkan dibunuh nalikane bayi. Bayi wadon pateni, bayi wadon bunuh, bayi wadon kubur, pendem urip. Niku zaman jahiliyah. Nanging barokah wontene Kanjeng Nabi sedaya kebaikan Islam ingkang beto mbah Kanjeng Nabi setelah era jahiliyah. Walaupun sebelum wonten Kanjeng Nabi Muhammad nggih tetep wonten Islam. Mbah Nabi Ibrahim, mbah Nabi Nuh sampai kepada Nabi Adam alaihi salam. Bu, laula wiladatun nabi lam tujaddil hijrah. Nek mboten wonten Kanjeng Nabi maka mboten wonten hijrah Kanjeng Nabi. Nek mboten wonten hijrah Nabi otomatis mboten wonten Mbah Kiai Muhammad Nur Yahya, mboten wonten Mbah Kiai Badari, mboten wonten Mbah Yai Rifauddin, mboten wonten Kiai lintunipun, mboten wonten Kiai Ki Ageng Makukuhan, mboten wonten para kiai ingkang wonten Temanggung. Kenapa bisa kita menikmati Islam? Gara-gara hijrah Kanjeng Nabi. Bisa nih wonten hijrah Kanjeng Nabi ya gara-gara wonten Nabi. Lah bisa nih wonten Nabi ya gara-gara dilahirkannya Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kula matur suasana jahiliyah contoh. Teng hadis niku kula nukil ada 4 hal perkara jahiliyah. Wonten sekawan yang mesti kula jenengan hindari. 4 perkara niki napa? 4 hal niki napa? Yang pertama adalah dzanul jahiliyah. Nomor 2 hukmul jahiliyah. Nomor 3 tabarruj ala jahiliyah. Sing nomor 4 hamiyatil jahiliyah. Niku apa bae? Napa mawon? Nomor setunggal sing kudu masyarakat kudu anyar hilangaken dan kudu direnungkan. Nomor setunggal yang namanya ingkang asmanipun dzanul jahiliyah. Nopo gerakan-gerakan sing marek nandamel kula jenengan pada ora percaya wontene Gusti Allah.
Gara-gara nopo? Mungkin gara-gara teknologi. Ora percaya kalimat Allah bahwa sing jenenge bayi nang wetenge biyung perkarane nopo sing ngerti naming Allah. Tapi gara-gara teknologi mulai dilemahkan. Gara-gara ngerti bayi nang jero weteng ada yang namanya USG, bisa meramal udan, ada yang namanya BMKG. Lambat laun dihilangkan ada yang namanya gerakan wis ora percaya anane pangeran, wis ora percaya anane Gusti Allah, kabeh dipasrahaken karo makhluk. Gerakan yang pertama menuju jahiliyah dan ada pada jahiliyah. Yang pertama adalah dzannul jahiliyah, dilemahkannya iman, wis ora percaya karo Gusti Allah, ora percaya karo wontene Kanjeng Nabi. Nomor kalih diwastani yang namanya hukmul jahiliyah, hukum-hukum jahiliyah. Hukum-hukum jahiliyah, contoh zaman jahiliyah pun wonten sing jenenge hukum-hukum, pun wonten syariat, tapi ya cara syariat carane wong jahiliyah. Wis ana akekah tapi carane jahiliyah. Napa? Menawi zaman Kanjeng Nabi meluruskan akekah anak lanang, akekah anak wadon ora ana bedane, mboten wonten bedane. Tapi zaman jahiliyah sing diakekah mung bocah lanang. Kuwi mawon sing nggongake kok ora trima wedhus, ora trima mendo, ora trima kambing, nganggone macan karo singa. Zaman jahiliyah pun wonten hukum pun sami tawaf muteri Ka'bah, tapi yo cara jahiliyah mutere tetep muter, tapi ternyata wudu, orang nganggo klambi, orang nganggo penutup aurat babar blas. Jeng Nabi rawuh dandan-dandani hukum, dandan-dandani akhlak. Sing nomor 3 tabarruj ala jahiliyah. Wong wadon katingale nganggo klambi ning nyatane hakikate wudu, nganggo klambi ning petongsot. Keton apa-apane. Katone nganggo klambi tapi diperlihatkan sindoro sumbinge. Lagi niku jenenge tabarruj. Ngapunten. Tabarruj nek cara panjingina niku namine tobrut, Mas. Ngapunten iki. Niku pancen nggih tobat brutal niku, tobat brutal ya. Niku nek cara bahasa agama asmanipun tabarruj. Wong wadon ingkang kemudian ketinggalan ngagem klambi, ngagem baju, buru tren, buru ape, buru regane ape, buru apa sing lagi ngetren diunggah teng TikTok. Sehingga terjadi hari ini Pak Kapolsek Pandan Ramil buka TikTok, isine wong wadon kaya dene welut kepanasan. Nggih. Niku gara-gara buru tren, buru kondang, buru terkenal, buru FYP, akhirnya menuhankan terkenal, menuhankan FYP. Ora ketang apa sing dadi larangane agama diterjang, ora urusan, ora peduli. Niku nomor 3 yang namanya tabarruj ala jahiliyah. Dan hari ini sudah marak. Sing penting terkenal nang TikTok, sing lagi ngetren apa, nek ora mengikuti zaman, nek ora edan ora keduman. Asal melu zaman melu kondang, nek mboten melu mengetutkan apa ya? Mengikuti mengetutkan. Nek orang mengikuti zaman jarene kuno, nek orang mengikuti zaman jarene primitif dan sebagainya. Niku tabarruj ala jahiliyah. Wong wadon ketinggalan berbusana tapi hakikate telanjang. Ketone nganggo klambi tapi klambi pating pecotrot. Kayak kupat. Ya, sing nomor sekawan hamiyatil jahiliyah, kesombongan dalam diri pribadi, menolak golongan yang lain, menolak pikiran orang lain, menolak masukan dari orang lain, merasa kelompoknya paling bener, liyane salah, merasa dheweke paling bener, liyane salah kabeh, sing swarga nyongkrok, liyane neraka kabeh. Contoh. Apabila ada golongan lain mengatakan sing jenenge ziarah kubur itu ndak boleh, sing jenenge ziarah kubur niku mboten sae. Mungkin ada benarnya dalam rangka apa? Yang dikritik bukan ziarahnya, yang dikritik bukan kirim dongane, tapi perilaku kula jenengan yang kadangkala ngamal tanpa ilmu.
Rata-rata kulon jenengan nang kuburan, gemruduk mereka diparani Mbah Sunan Kalijaga, Mbah Sunan Bonang, Mbah Sunan Ampel Surabaya, Mbah Jumadil Kubro Mojokerto, teng mriku wonten sedaya Mbah Sunan Ngutung, Mbah Abdurrahman, bapake Sunan Kudus Sayyid Ja'far Shadiq, mereka mang parane mang purugi inggih. Tapi kula matur, sing disalahkan kita juga introspeksi. Kaitene kayong mempeng temen ngritik ya. Kaitene kayong semangat temen ngritik ya. Ziarah salah, kirim donga salah. Mungkin kita introspeksi juga. Maksudnya teng pundi? Memang ziarah diajarkan Nabi, kirim donga diajarkan Nabi, tapi mbok menawa ada yang kesalahan pada diri kita. Maka kula matur, yang salah bukan Qur'annya, yang salah tutu ziarah, yang salah tutu kirim arwah, yang salah tutu kirim tungo. Mungkin hari ini kulon jenengan do nyang kuburan bukan mendoakan si mayit, tapi malah jaluk-jaluk nang jero sing nang jero kubur. Gusti kula nyuwun, tapi sing dijaluki dudu pangeran, sing dijaluki nang jero kubur. Mbah, tulung Mbah, aku sowan siji nganggo kembang menyan lan saubo rampe kaping pindho. Mbah, kula ditulungi nyong lagi mumet. Tulung Mbah, rong nomor buntutan. Sing kaya niku menolak orang lain sing sejatine ana benere, tapi kita menutup kedua mata kita, menutup kedua telinga kita, ora gelem apa sing dadi masukan dan kritikan, ora gelem disaring-saring. Ibu nggih, empat ini perkara jahiliyah. Setunggal wonten rupinipun. Yang pertama dzanul jahiliyah, gerakan-gerakan supaya mboten percaya kali pangeran. Nomor 2, hukmul jahiliyah, hukum-hukum jahiliyah, kebodohan. Nomor 3, tabarruj, perilaku wong wadon, perilaku wong lanang sing menyimpang, klambine, bajune, terus obah sapola. Ngapunten Pak, ngapunten. Mboten kula mbela napa ngritik mboten. Tapi hari ini Pak, kadang kala wong labu menormalisasi penyimpangan. Ana wong wadon nganggo klambi sing nika dipuji. Ana wong lanang nganggo klambine wong wadon, ana wong lanang klugat-kluget kaya bandeng presto tulang lunak. Dinormalisasikan. Mongko nek dikritik tiang niku akhirnya playing victim. Kiai ora iso ngurusi aku. Nah, urusane dhewe akhirnya playing victim padahal niku aturan Gusti Allah. Niki Bu. Kadang-kadang kan hari ini karena mungkin penontonnya akeh, damel video, damel konten, akhirnya menghujat A, menghujat B, nyala-nyala kiai 1, kiai 2. Akhirnya itu yang namanya playing victim, merasa tersakiti. Padahal dikandani sesuai tuntunane Kanjeng Nabi. Tabarruj ala jahiliyah. Sing nomor 4, hamiyatil jahiliyah. Sombong, menolak kebenaran, menolak masukan saya dari kelompok lain, dari orang-orang lain. Muga-muga 4 menika dihapus, dihilangkan wonten kutha anyar, barokah para alim, para kiai, intinipun wontene Kanjeng Nabi, jahiliyah mulai pudar. Sing elek-elek disingkirkan, sing mboten sae disingkirkan. Niku napa? Jahiliyah. Niku sedaya barokah wontene Kanjeng Nabi. Laula wiladatun nabi lam tujaddil hijrah. Nek mboten wonten Kanjeng Nabi, maka mboten wonten hijrah. Nek mboten wonten hijrah Kanjeng Nabi, maka Islam tidak akan sampai Madinah. Islam tidak akan sampai termasuk ke Indonesia. Napa dene wonten kedu, wonten temanggung. Al ulama warathatul anbiya. Lah ulama-ulama niku sanate dugi kepada para sahabat. Al-Imam Jalaluddin As-Suyuti dawuh, jang Nabi kapundhut niku meninggalkan sahabat cacahipun 124.000. Dari berbagai macam kelas sahabat, wonten kelas paling atas Khulafaur Rasyidin, wonten kalangan paling bawah pun tetap lebih mulia daripada kulun jenengan. Sinten gini ku lare-lare sing nembe kepanggih kali Kanjeng Nabi. Niki sahabat 12 kelas. Mestine wonten sahabat sing mondok datang Kanjeng Nabi, derek wonten sufah
Mulane tiang-tiang niku diparing asma Ahlus Suffah. Salah satunya adalah Abu Hurairah sing waktune siang malam kagem Kanjeng Nabi. Mulane ibu nek maca kitab, ibu nek maca hadis rata-rata kathah-kathahe kalimate an Abi Hurairah, an Abi Hurairah karena panjenenganipun salah satunya sahabat ingkang waktunya hidupnya naming kagem Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nggih Bu nggih. Mulane yang pertama adalah Maulid, kita syukur. Ngapa sih peringatan Mauludan? Peringatan Maulid Nabi adalah rasa syukur kula jenengan diparingi pencerah nggih menika Mbah Kanjeng Nabi. Lah nek cara bahasa Al-Qur'an, qul bi fadlillah wa bi rahmatihi fa bidzalika falyafrah. Kon seneng, kon bungah, kon bangga, kon bahagia wontenipun setunggal fadlullah ngilmune Allah. Nomor kalih rahmatullah. Ibnu Abbas nafsiri rahmatihi tegese rahmatullah niki nggih menika Ibnu Abbas dawuh lahiripun wiyosipun Maulidun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dados yang pertama ngapunten, yang pertama adalah muludan sampun sesuai dengan tuntunan syariat. Kaping kalih acaranipun kholipun Mbah Nur Yahya. Khol niku wonten sing ngartikan artine setahun. Yang pertama menawi maulid itu artinya kelahiran. Tapi menawi khol orang yang diperingati kapundute tiap tahunnya niku naminipun khol. Yang diperingati lahir mung tego setunggal tanggale 12 Rabiul Awal. Nomor loro tanggale 20 Desember. Nomor 3 tanggale 21 April. Tokoh yang diperingati lahirnya ming 3 lintuni pun diperingati kapundute wafate utawi diarani khol tiap tahunnya karena khol artinya setahun haul. Yang pertama adalah 12 Rabiul Awal. Sinten? Mbah Kanjeng Nabi. Lah nek cara kudu anyar Gusti Kanjeng Nabi lahire wonten ing dinten Isnin 12 Maulud taun ingkang rama asmane Sayyid, ingkang ibu asmane Siti, nyebut ing Allah ingsun ngawiti alhamdulillah syukur ing Gusti, rahmat lan salam katur njeng sarta keluarga sahabat Nabi. Niki anggitanipun Mbah Nyai Sa'adah Meranggen Al-Futuhiyah. Niki teng kitab dingendikani perkawis donga niki, ngaten niku perkawis donga niki muga-muga dadi syair terutama ibu-ibu nggih. Nyebut ing Allah ingsun ngawiti alhamdulillah syukur ing Gusti, rahmat lan salam katur njeng Nabi sarta keluarga sahabat Nabi. Ayo dulurku padha ngerti ya menungsa iku makhluk kang mulya, tugase nyembah marang bendara supaya slamet lan bahagia. Wajib percaya pangeran siji, miji dak ana kang nyekutoni. Nabi Muhammad iku rasule, wajib dikukuh kabeh dawuhe. Allahumma shalli ala Muhammad. Nomor 2 yang diperingati lahiripun nomor kalih adalah 20 Desember. Ibune monggo lihat kalender, tiliki kalendere. Nek tanggal 1 Desember dinten napa? Natal. Diperingati oleh dulur kula jenengan. Nomor Natal itu artinya kelahiran. Sing nomor 3 ibu-ibu nih
tanggale 21 April. Sinten? Raden Ajeng Kartini. Lintunipun hari kapundhute haul setahun, kapundhute diperingati setahun, rong tahun, telung tahun, per tahun diberi ngati asmanipun haul. Mbah sinten, Kyai sinten diperingati kapundhute wafate. Dalam rangka nopo? Ngeling-elingi kebagusane, ngeling-elingi teladan terutama Simbah Yai Muhammad Nur Yahya ingkang sampun saestu saged nandur Islam wonten kutha anyar. Amin Allahumma ya robbal. Menawi yang mengatakan ziarah mboten beres, ziarah mboten bener, ya mungkin ono bener maksudnya dudu perkara karena jeneng Nabi nate dawuh kuntu nahaitukum an ziyaratil kubur. Dulu aku melarang kalian ziarah kubur. Lah niki menjadi renungan kula jenengan, jane sing salah apane? Kan ngene niku. Jane sing salah napane? Dene jeneng Nabi sempat nglarang ziarah kubur. Mereka pada manggonang kuburan, yang pertama adalah do jejaluk sing nang jero kubur, podo nyuwun sing nang jero kubur. Nomor 2, nglampahi yang namanya niyahah. Niyahah niku nopo? Berlebihan, berlarut dalam kesedihan. Niki sing mboten nangsal. Mulane jeneng Nabi dawuh arbaun fi ummati. Ada 4 ing dalam umatku min amril jahiliyah. Perilaku-perilaku rupa-rupane perbuatan jahiliyah. La yatrukunnahunna, dan semua itu belum ditinggalkan. Dereng ditinggalaken napa? Nomor 1 perilaku jahiliyah sing kadangkala mungkin melekatan kulon jenengan. Nomor 1 adalah terlalu membangga-banggakan nasab. Terlalu membangga-banggakan nenek moyang. Terlalu membangga-banggakan leluhur, sehingga kulon jenengan ora gelem mados ngilmu, mung sekedar membangga-banggakan wong tua, mung membangga-banggakan leluhur. Nomor 1 perilaku jahiliyah yang pertama adalah terlalu nopo? Terlalu al-fakhra fil ahsab, terlalu membangga-banggakan leluhur. Sing nomor kalih perilaku jahiliyah nomor 2 adalah kulon jenengan hari ini mudah merendahkan leluhur orang lain. Oh pancen anake A, anake B, oh pancen anake C dan sebagainya. Direndahkan leluhur mereka. Itu juga perilaku jahiliyah. Nomor 3 al-istiqsa'u bin nujum. Mempercayai sing ngarane udan ana sing nekakna rupane nujum, dukun. Memang ngapunten, dulu jeneng Nabi nate ndonga hawalaina wala alaina, nate ndonga Allahumma aghisni. Suatu ketika Mekah Madinah niku panas. Kemarau berkepanjangan ora udan-udan. Dinane dina Jumat wonten sahabat anyaran. Dadi nek sahabat anyaran utawane santri anyaran rada kurang ajar niku lumrah. Lumrah, mergane belum paham aturan karena nembe mlebet. Niku wonten sahabat anyaran nalika njeng Nabi mboten ceramah tapi khutbah Jumat. Jeng Nabi lagi khutbah, sahabat anyaran instruksi. Kula jeng Nabi kula badhe matur. Jeng Nabi posisine lagi khutbah Jumat. Sahabat anyaran matur, jeng Nabi jembar atine, jeng Nabi jembar penggalihe. Akhire jeng Nabi matur apa nang? Kula nyuwun dateng jenengan jeng Nabi, niki Madinah panas ora ono udan, panas sing ngendang-ngendang, ora mudhun udan, mboten wonten udan, akibate kemarau berkepanjangan, akibate kemarau langka udan, akhire wit-witan mati, kewan-kewan mati, woh-wohan mati, tanduran mati, nganti uwong-uwong padha sedo mati. Nganti tiang-tiang sami sedo, tiang-tiang sami pejah. Kewan-kewan do modar. Kewan-kewan do mati.
menungso sami pejah, tiang-tiang sami sedo. Niki pripun Jeng Nabi? Karepmu kula nyuwun Jeng Nabi, jenengan nyuwun nang Allah, jenengan nyuwun teng pangeran supaya niki Madinah enggal-enggal Jawa, enggal-enggal udan. Jeng Nabi jembar penggalihe tetep ngerespon. Jeng Nabi ndonga ora akeh mboten kathah. Allahumma aghisni, Allahumma aghisni, Allahumma aghisni. Ya Allah kula nyuwun tulung, ya Allah kula nyuwun tulung, ya Allah kula nyuwun tulung. Udan sing waune Madinah panase pol-polan ngendang-ngendang kados nika langsung kersane Allah peteng dedet. Mega mendung hang limputi kota Mekah, kota Madinah, Madinah langsung bendoyot cara Cilacap bendoyot. Bendoyot langsung peteng dedet awan mega mendung wonten seinggile kota Madinah langsung bres mudhun banyu udan. Udan teng Madinah sawise Jeng Nabi ndonga Allahumma aghisni bres banyu udan mudhun 7 dina ora mandeg-mandeg. Dina pertama seneng, dina keloro bunga, dina ketelu bahagia, dina kepapate bunga pol-polan, dina kelima was-was, dina keenem labuh bingung, dina kepitune geger. Gegere nopo? Banjir. Faqalat ahlul Madinah, wong-wong Madinah sami mengatakan sail, sail, sail. Sail niku artine banjir, Bu. Dadi umpamane ana wong kebanjiran kok gembore sail, sail. Niku mboten ngundangi Pak Sail mboten. Tapi lagi nawa banjir, sail, sail, banjir, banjir, banjir. Hari pertama sampai ke 6, hari ke-7 esi tetap Jawa, esi tetap udan. Tiang niku sahabat ingkang kala wingi matur teng Kanjeng Nabi, matur malih. Posisinya hal yang sama, Kanjeng Nabi lagi khutbah Jumat depan, Kanjeng Nabi lagi khutbah, tiang niku di tempat yang sama, di waktu yang sama-sama dinten Jumat wong sami-sami sekhutbah. Niku tiang niku matur, Kanjeng Nabi tolonglah udan ya udan ning aja kaya kiye. Ngono ya ngono ning aja kono ya. Ngono. Niki pripun? Karepmu napa? Lah niki Jawa dadine banjir Kanjeng Nabi kula nyuwun teng panjenengan Nabi, monggo kula jenengan nyuwun teng Allah, jenengan nyuwun teng pangeran supaya enggal reda, enggal mandeg. Ngono nggih. Kanjeng Nabi jembar atine ngrespon sahabat. Kanjeng Nabi ndonga Allahumma hawalaina wala alaina. Tongane niku hawalaina wala alaina. Udan tetep udan ning aja nang Madinah. Sami ya Mbah Yai Badari ndonga Allahumma hawalaina wala alaina. Udan ning aja nang Kutha Anyar lagi ana acara. Pinggir bae pinggir wis, pinggir bae sing udan. Aja nang Kutha Anyar. Nggih niku jeneng Nabi dongane ngatan, leres sing mone peteng dadet kota Madinah biar pecah padang. Kados waune minggir sedaya awan mendung minggir teng wilayah sekitaran kota Madinah. Dadi sing udan naming sekitaran Madinah, Madinah mboten Jawa. Sami mbok menawi Mbak Kiai Badari nyuwun teng Allah hawalaina wala alaina. Akhirnya sing mone pada udan ora sida langsung padang sing udan sekitaran Kutha Anyar mboten Jawa. Niku kekuatane mukjizat Mbah Kanjeng Nabi nyuwun udan langsung udan, nyuwun terang langsung terang niku Mbah Kanjeng Nabi. Beda menawi kula jaluk terang malah udan, jaluk udan malah terang. Niku menawi kula member wong boten Kanjeng Nabi. Lho niki Bu. Sing nomor 4 an-niyahah. Apa itu niyahah? Niyahah niku napa? Kula jenengan meratapi duka yang berlebihan. Kelangan yang kita sayangi, sedih patut, sedih pantas, sedih wajar. Kelangan yang kita tersenani leres. Tapi Islam niku melarang nglampahi ngaten niku duka yang berlebihan. Ibu nggih. Lah niku mulane ngapunten menek ana sing ngritik jangan langsung kita tutup mata, ojo langsung tutup telinga. Mbok menawa ana benere menuju yang lebih baik. Ibu nggih. Insyaallah muga-muga berkah niki Kutha Anyar. Allahumma shalli ala Muhammad. Maulaya shalli ala habib
سلم يا ربي على نبيك المجتبى سلم يا ربي على نبيك المجتبى واني لم دع محمد وابا بكر صديق خير صديق صديق سيد الخلفاء نرجو من فضل المولى النعيم لنا بشفاء مولاي صل على حبيبك المصطفى سلم يا ربي نبيك المجتبى سلم يا ربي على نبيك المجتبى Angel nggih. Sholli wa salim daiman ala Ahmada Sholli wa salim daiman ala Ahmada wala ali wala sahabi mawqad wa hada wala ali wala sahabi mawqad wa hada salli wa sallim daiman ala Muhammad salli wa sallim daiman
masyarakat Kutu Anyar dalam rangka khol Mbah Muhammad Nur Yahya niki dalam rangka memuliakan para ulama para kiai. Kula kelingan cerita. Mbiyen wonten Mesir niku wonten ulama ahli fikih. Asma ageng, tapi kadangkala masyarakat Kedu mboten mengenal beliau. Kenapa? Mboten wonten murite ingkang ngopeni ilmune beliau. Sinten? Nggih menika Imam Lais. Imam Lais. Kita kenale sekawan. Mbah Imam Abu Hanifah, Imam Hanafi, Mbah Imam Malik, Mbah Imam Syafi'i, Mbah Imam Ahmad bin Hanbal Hambali. Mbah Imam Hanafi atau Abu Hanifah, mazhab Hanafi, Imam Abu Hanifah niku wafat tahun 150 Hijriah. Mbah Imam Malik wafat tahun 179 Hijriah. Mbah Imam Syafi'i wafat tahun 204 Hijriah. Mbah Imam Hambali wafat tahun 240 Hijriah. Ngandhapi pun tesih wonten murid Mbah Hambali asmanipun Imam Bukhari wafat tahun 256 Hijriah. Lah kadang kula juga bingung, yang namanya Imam Syafi'i itu terpengaruh ilmu Imam Bukhari. Loh, dari tahunnya saja pun kelihatan Imam Bukhari wafat tahun 256 Hijriah. Duwe guru akagungan guru asmanipun Imam Hambali wafat tahun 240 Hijriah. Mbak Imam Hambali wafat tahun para papat cici. Mbak Imam Syafi'i gurinipun Imam Hambali wafat tahun 204 Hijriah. Dari tahun ini pun ketinggal kewonten yang mengatakan Mbak Imam Syafi'i ketularan terpengaruh ilmu Imam Bukhari. Dari tahun ini pun ketinggal lebih mana yang lebih sepuh. Niki. Niku wonten imam ahli ilmu alim pol-polan teng Mesir asmanipun Imam Lais. Sekali lagi kula matur, beliau wong alim cuma ngilmune santri-santrine mboten wonten ingkang ngopeni sehingga tidak ada dan tidak kita kenal mazhab Laisi. Wonten ya mazhab Hanafi, Maliki, Syafi'i, Hambali. Nggih niku mergane mboten wonten santrine ingkang ngopeni ngilmune guru. Mulane seorang guru duwe murid, ngopeni ilmune guru niku juga penting. Kita kenal ada yang namanya Asy-Syaikh Al-Imam Jalaluddin Al-Mahali. Niku ndamel tafsir. Beliau kapundhut diterasaken muride asmanipun Al-Imam Asy-Syaikh Jalaluddin As-Suyuti. Berarti sing ndamel dua jalal kita kenal yang namanya tafsir Jalalain. Dua jalal. Tetap gurune ingkang damel diterasakan kalimu rite. Gurune ingkang dawuh napa santri-santri sami nyatet sami nulis tegese melanggengaken ngilmune guru. Mulane penting orang hebat ampun diwastani orang hebat nek dereng wonten santri-santri murid-murid ingkang hebat. Karena guru yang hebat pastilah mampu mencetak santri murid ingkang juga hebat. Niki Mbah Maimun Zubairi hebat, jelas hebat. Sudah terbukti kagungan santri kata hebat. Salah satunya Gus Baha niki. Jadi aja ngaku guru hebat nek dereng melahirkan wong biasa dadi ngalim, wong lumrah dadi ngalim, orang mung ngalim tapi juga jadi orang hebat. Mergane napa? Ya gara-gara mboten wonten sing meneruskan, akhirnya tidak kita kenal yang namanya mazhab Laisi. Bahkan Imam Syafi'i juga napa? Mengakui ngalim Mbah Imam Lais. Innal Laisa afqahu mim Malik. Niki Imam Syafi'i murid Imam Malik beliau mengatakan innal Laisa afqahu mim Malik. Sejatine ilmune yang namanya Mbah Imam Lais lebih ahli fikih, lebih ngalim dari Imam Malik. Santrine Imam Malik pun mengakui kengalimane Imam Lais. Tapi gini ku Imam Lais tidak dikenal kali kulon jenengan, mereka tidak ada santri beliau sing meneruskan kengalimane Imam
Lais. Mulane dadi guru ampun medhit-medhit, ampun pelit-pelit ditularaken ngilmune ben ngilmune dikenang sami kali Mbah Yai Muhammad Nur Yahya mucal agama santrine kelingan guru kula jenengan kelingan Mbah Yai Muhammad Nur Yahya sehingga purun lan kersa mengenang dan mendoakan ben anak putu tidak kehilangan padok-padok sejarah barokah wonten acara khol menika Allahumma. Akhirnya suatu ketika piyai ingkang ngalime Mbak Imam Lais niku ngalime pol-polan, tapi ketika Mbak Imam Lais kepengin jalan-jalan matos ngilmu ngaos datang Imam Malik. Wonten ulama ting Madinah asmanipun Imam Malik. Ingkang teng Mesir Imam Lais. Suatu ketika Mbak Imam Lais sing pun ngalime kados nika mboten isin, mboten gengsi, tetep kepengin ngaos kali Imam Malik. Lho wong ngalime ngaten niku esi kersa ngaos. Ngalime kaya Mbak Imam Lais esi kersa mlampah perjalanan tebih. Kaya dene Mbak Imam Lais. Imam Lais niku piyayine sugih. Iya dadi kiai, sugih, ngalim. Suatu ketika bandane Mbak Imam Lais niku setahune penghasilannya tidak kurang dari 80.000 dinar. Setahune kurang lebih penghasilannya 80.000 dinar. Nek dirupiahkan bisa jadi puluhan miliar. Niki Mbak Imam Lais. Tapi Mbak Imam Lais mboten nate zakat. Kenapa mboten nate zakat? Mergane urung tutuk taune, turung tutuk tereng rampung haul, nembe di penghujung haul niku sampun dibagi-bagikan kali tiang dizakatkan. Mboten dizakatkan nyatane mboten wajib zakat mergane dereng genep setahun. Disodakokan, diberikan kepada kiai apa, kiai B, kiai C, pondok A, pondok B. Niku telas 80.000 dinar sedurung tutuk 1 tahun pun telas dibagikan mulane mboten wajib zakat. Abot niki Pak. Abot. Sinten? Imam Lais. Abot. Ibune ketinggalan badhe menghujat kiai ka ora zakat. Ngoten niku nggih. Kiai ka ora zakat, jare perintah zakat malah dhewe ora zakat. Apa dicontoh? Kenapa dia mboten zakat? Mergane urung tutup tahun, dereng tepung setahun, sampun telas dibagikan, sampun telas bandane, mila mboten wajib zakat. Niki abote pol-polan niki. Sinten? Imam Lais. Niku tindak teng Madinah, teng majelis Imam Malik. Imam Lais sing ngalime ngaten niku mboten isin, mboten gengsi, tetep nderek ngaos. Tang majelis Imam Malik gurune pun Imam Syafi'i. Suatu ketika Imam Malik pas ngaos niku mengajukan pertanyaan kepada santri-santri. Diajukan pertanyaan tentang santri-santri, kemudian sedaya santri mboten wonten ingkang sanggup menjawab. Imam Lais niki dereng ngertos niku Imam Lais kersa rawuh. Niku mengacungkan tangan. Wahai Imam, aku sing tak jawab. Akhirnya dijawab dengan kata-kata yang indah, dengan jawaban sing sae. Imam Malik niku nyatane ulama, ahli dirosah karo ahli wirosah. Ngilmu rak wonten kalih, setunggal ilmu dirosah, nomor kalih ngilmul wirosah. Dijawab pertanyaan Imam Malik kalian Abu Lais. Imam Lais niku jawab dengan indah, pena, teorine cetha, teorine jelas, kalimatnya runtut sae. Imam Malik tertegun, temungkul sekedap. Iki dudu bain-baine santri. Imam Malik dawuh, nek sampean dudu Imam Lais, sampean berarti murid Imam Lais. Niku sinten? Imam Malik le dawuh, iki dudu sembarangan santri. Karo ndingklung Mbak Imam Malik niki. Karo temungkul, iki dudu sembarangan santri. Nek sampeyan dudu Imam Lais, yo sampeyan niku murid Imam Lais. Akhirnya Mbak Imam Lais dawuh, yo pancen aku Lais. Mbak Imam Malik senang, ya Allah, senenge pol-polan dirangkul Mbak Imam Lais, dirangkul dilepetaken tang dalem, diberikan apa yang disenengi. Ngoten, diberi suguhan, nek cara padewan mau kopi nggih, Pak. Kopi. Memang kesunahan menawi jenengan kerawuan tiyang alim misalnya para kiai-kiai transit teng daleme sinten niku kesunahane niku disuguhi kaya dene Imam Malik nyuguhi Imam
Lais. Sugih kados Imam Lais, Imam Malik juga sugih, berusaha saling memuliakan satu sama lain. Monggo-monggo dedaharan disandingkan. Sedaya kopi, sedaya napa wonten sedaya. Niki. Imam Malik memuliakan Imam Lais. Rampung dimuliakan senang berbincang-bincang, Mbak Imam Lais kondur. Tapi belum Mbak Imam Lais kondur, Mbak Imam Malik dawuh karo santrine, "Nang, Cung, tolong iki ana kurma sing paling mahal nang Madinah. Ana kurma sing paling larang teng Madinah. Mulane mangken kula wangsul saenipun Pak Dewan niki mbektani kopi paling boten niki nggih. Niki paling boten niku. Nggih Pak, mufid niki Pak. Niki contoh ngaten. Akhirnya napa Mbak Imam Malik dawuh, "Cung, nang nggih. Tulung iki ana napa? Kurma sing paling larang nang Madinah. Tulung ini untuk hadiah Imam Lais." Ojo mung diparingne, diantarkan sampai ke rumah. Mbak Imam Malik memuliakan tamu. Kondur Imam Lais diantarkan sampai ke rumah. Mergo napa? Imam Lais purun. Tapi ini Imam Lais mboten purun yo tetep mboten wantun, tapi diberikan apa jadi titipan. Memuliakan Mbah Imam Lais. Imam Lais purun diantarkan sampai teng dalem. Mbah Imam Lais sasamunipun teng dalem matur karo santri niku, "Ya, awe hadiah hukume sunnah, membalas hadiah juga hukume sunnah." Niki. Awe hadiah hukume sunnah. Kemudian apa? Membalas hadiah juga hukume sunnah. Ya, aku digaweni karo Imam Malik. Kurma sing paling mahal, kurma sing paling sae, kurma sing paling mahal, paling larang regone. Akhirnya Imam Lais membalas kepada Imam Malik, "Nang, iki nampan isine kurma tak balekno, tapi tak paringi napa? Ora terima kurma, tapi emas kepingan. Emas napa? Balokan emas. Balok emas niki mboten terima sekeping rong keping mboten. Nanten niku luar biasa. Jadi monggo niki kira-kira Pak Dewan dadi Imam Lais, kula tak dadi Imam Malik ngoten nggih. Heeh. Pak Dewan tak dadi Imam Lais, kula tak dados Imam Malik. Mangke kula maringi kerupuk tengiri ngoten nggih. Mbok menawi ngaten teng Cilacap kan niku. Mbok menawi saling tuker hadiah niku. Awe hadiah hukume sunnah, membalas hadiah pun hukume juga sunnah. Ngoten niki. Akhirnya niku jadi saling memuliakan sami berarti masyarakat Kudu Anyar niki dalam rangka Mbah Muhammad Nur Yahya dalam rangka memuliakan wong alim, memuliakan ulama, memuliakan para luhur. Tidak hanya mandek di situ, juga mengenang sejarah ben lare-lare dzuriyah teng Kudu Anyar Kedu tidak melupakan kali sejarah. Amin Allahumma ya robbal. Sarang-sarang monggo nyuntang Allah taibun sapitun nglanggengaken nyuwun tobat kali Gusti Allah. Karena ngapunten hari ini pun kateni ke posisine nyatane masyaallah kita dongaaken muga-muga Indonesia, Jawa Tengah khususipun Temanggung ingkang adem ayem tentrem berkah wilujeng slamet. Nggih, demo niku wajar tur lumrah, tapi sing boten dilumrahkan adalah pengrusakan. Demo itu wajar tur lumrah biasa, demokrasi negara kita negara hukum dan demokrasi inggih. Tapi ngapunten Pak, kula malah prihatin. Prihatin ini mboten perkara demone, lare-lare sing dadi korban. Ayo nang melu demo tak bayar 10.000, tak bayar 20.000. Ayo melu nalan niki Bu. Monggo dijogo lare-lare kula jenengan, anak-anak kita ojo nganti anu orang ngerti karepe tapi ketularan melu permasalahane. Monggo demo tetap demo biasa tur lumrah, tapi Islam tidak mengajarkan untuk anarkis. Agama pun, negara pun tidak mengajarkan untuk berbuat anarkis. Masya Allah. Monggo niki kita doakan barokah hal menika Mbah Yai Muhammad Nur Yahya estu Temanggung khususipun wonten Kedu menika diparingi pangayoman kali Allah. Para aparat, Pak tentara, Pak polisi sedaya, penegak hukum, Pak Lurah, Pak Dewan sedaya paringi wilujeng slamet lan masyarakatipun wonten Kudu Anyar ingkang adem, ayem, tentrem, negaranipun tansah baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Amin Allahumma. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Sareng maos sayyidul istighfar. Bismillahirrahmanirrahim.
Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udzu bika min syarri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma kitra kitri sugih sapi sugih pari. Allahumma kitra kitri sugih bebek sugih meri. Allahumma ubat-ubat iso nyandang iso ngliwet. Allahumma ubat-ubat temanggung kedu kudu anyar paringono slamet. Niki mboten sembarangan, niki napa? Donga saking badal har watu congol. Sareng-sareng diiringi mangke sandamel niki mengamalkan al-yadul ulya khairun min yadis sufla. Mangke kula selawatan jenengan muter monggo. Niki saking panitia kula ngestaken dawuh panitia. Allahumma sholli ala Muhammad. Ya Rasulullah salamun alaik ya rafi'a sya'ni wa taraji adfatayyaji raddal alami ya uhailal judi wal karami ya uhailal judi wal karami kelawan konco dulur lamun wal karami ya uhailal kabujuk nafsu angkara ing bepaise kepyaring dunya iri lan
Asom. Kenapa dijenengi dijuluki Al Asom? Al Asom niku artine yang tuli. Sing rada budeg. Kenapa dijuluki budeg? Mboten penyakit, mboten tuli penyakit mboten, tapi Al Asom disematkan kepada Imam Hatim mergane tuli budeg ora kepengin krungu aibe wong, ora kepengin krungu kesalahane wong, ora kepengin krungu lupute ngowong. Lah kadangkala kula jenengan kadangkala gelare mboten Al Asom tapi Al Kepo. Al Kepo. Ana wong gresik-gresik, anu apa? Niki Imam Hatim julukannya Al-Asom yang tuli. Kenapa tuli? Julukannya tuli dudu tuli penyakit, tapi maksudnya wegah krungu, ndak mau mendengar aibe wong. Karepe nutup-nutupi kesalahane wong niku Imam Hatim. Salah satu 8 ilmu beliau yang didapatkan selama ngaos datang Imam Syaqiq Al-Balqi 33 tahun dari 8 ilmu. Salah satu ilmunya adalah mengamalkan kalimat Allah, nahnu qasamna bainahum ma'isyatahum fil hayatid dunya. Kulon jenengan dadi wong kudu optimis, ora kena iri, dengki, srei, jahil medakil. Rezekine wong wis ditaker piyambak, derajate wong sudah wonten jatahe piyambak. Tapi ngene ku barokah wonten Kanjeng Nabi, hilang sistem kasta sehingga teng Temanggung tetep wonten ayat-ayat Allah baik matluah nopo tene ghairu matluah. Gini ku ayat sing keton dengan cara dibaca nopo tene bukan tulisan. Gini ku tondo-tondo kuasane Allah. Putrane tukang becak dadi wong pangkat, putrane wong ora duwe dadi jenderal, anake wong rekoso Nyi Sukirah wong desa, wong Gunung Kidul, wong ora duwe, wong prihatin, sedina lewet sedina ora, sedina liwet sedina mboten, sedina dahar sedina mboten rekoso gesangipun. Tapi barokah Nabi menghilangkan kasta sistem-sistem niku sehingga ayat-ayat Allah mudhun, ana wong ora duwe dadi duwe, ana wong rekoso dadi wong mulia. Sinten? Salah satunya Nyi Sukirah melahirkan anak lanang gandeng putih bagus, diberi nama Soeharto, dadi jenderal bintang 5 plus presiden 32 tahun. Ibune kagum kepada putrane Pak Harto, yo kagum yo kena. Kenapa? Umpamane Pak Harto duwe putra dadi wong pangkat, wong duwe, wong mulia, wong sugih, wis sak mestine. Anak macan ya paling ora gogor, cilike gogor jenenge kucing ora mungkin cempek. Lho nggih. Tetep ada pengaruhnya. Sing kula gumen mboten niku. Sinten saka wong ora duwe dadi wong duwe. Dongane apa? Tirakate apa? Prihatine napa? Sinten? Nyi Sukirah, seorang ibu. Iya ya. Wong ora duwe dadi duwe, wong rekoso dadi mulya, tinggane derajate pangkate kali Gusti Allah. Menungso berusaha 3, jopo srana tapa. Jopo doa. Pak Kapolsek Pandan Ramil dados wong agung, wong mulia. 1 diawali dengan doa. Baik itu pribadi napotene doa orang tua. Nang, anakku hebat, anakku pinter, anakku wong pangkat, anakku wong derajat. Sing rekoso ibumu bae. Sing prihatin ibu, besok kowe dadi wong gagah, dadi wong ganteng, wong sing soleh, wong sing pinter, wong sing rekoso. Ojo aku sing rekoso, kowe dadi wong penak. Doa ibu. Nomor 2 serono. Ya harus ada serana apa itu? Menuju itu. Tidak mungkin Pak Kapolsek Simsalabim Abrakada Pratatus Kapolsek mboten. Ada hal-hal yang harus dilalui. Kiai langsung dadi kiai mboten, hal-hal yang dilalui. Pak Kapolsek Pak Dewan semanten ugi ora karepe Simsalabim Abrakadabra. Ndak, hidup ini penuh logika. Ada logika. Yoda juga berbicara tentang kudrawe Gusti Allah. Tidak hanya logika. Nggih. Sing nomor 3 tapa? Tirakat riyadhah. Nyi Sukirah nalikane hamil Allah. Tapi wong desa dongane ya ora pate fasih, tapi landrep. Allah. Ndonga kaya niku. Mboten fasih tapi dongane landep. Kenapa? Salah satunya muttawariun anil haram. Dedaharan yang didahar dijogo dari perkara barang haram. Ora kudu perkara nasi wong angel jarang sego. Nasi jagung ya ndak masalah. Sego tiwul ya oke, sing penting duweke dhewe ora dadak nyolong.
Anakku pinter, daharan sing didahar sing halal niku juga marai dongane landhep. Niku wong ora duwe dadi duwe sinten Nyi Sukirah duwe anak lanang ganteng bagus gagah jenderal sisan bintang 5. Bintang 5 ming 3 nggih Pak nggih. Namung 3 bintang 5. Lindunipun sekarang Pak Jenderal Kapolri bintang 4. Pak Panglima Tentara bintang 4. Bintang 5 cuma 3. 1 Panglima Besar Jenderal Sudirman. Ngertos Bu? Ngertos. Piyayane ganteng, putih, gagah, gede dhuwur, rada alit, blangkonan. Makasih. Nomor 2 Haji Muhammad Soeharto. Lah niku puterane dadi wong pangkat kudune sak mestine. Wong anak macan ya gogor. Nek mboten gogor ya minimal tegese duwe gadil, duwe channel dan sebagainya niku. Nawi Pak Bambang Triatmojo duwe banda 48 triliun. Lho niku nek 48 triliun nggo tuku dawet, Pak. Niki kudu anyar banjir dawet nih. Insyaallah. Ampun gumun. Nahnu qasamna bainahum ma'isyatahum fil hayatid dunya. Tiang niku mun dijatah rezekine pangkat derajate kali Allah. Lah kita kan kantun nyuwun ngenyang mulane kena ngapa bayi nang wetangan 4 bulan 7 bulan lahir kuping tangan adzan kiwa iqamah 7 hari akikah potong rambutnya ditimbang rambutnya sepiro ditukar karo emas kemahalan mudun perak nek wis perak ora mampu ora datak mudun datak kawat bendrat mboten perlu ora pengen ngenyang. Mas Kiai niki rambutnya bayi 7 hari dipotong nggih, ditimbang nggih, mangke dikonversikan kali harga napa? Ya paling utama niku emas. Emas nggak mboten mampu Mas Kiai, ya mudun ora apa-apa Mbah. Napa? Perak. Perak mboten mampu wis ora tak ngenyang malah dinyang. Lha niki nek kawat bendrat kepripun Mas Kiai? Ndak perlu, mboten mampu pun sekit mawon, mboten usah. Sing nomor 3 adalah diberi nama. Wa yuhlaku ra'suhu potong rambut bayi wa yusamma dan berilah nama Asmo Kinaryo Jopo. Nggih. Nama adalah doa diberi nama. Monggo sapa? Ulinuha. Misalkan ngaten li ulinuha wong-wong sing berakal Allahumma. Ya mbuh asline berakal mbuh ora. Kuda nggih. Lah niki Bu, sedaya niku mulane 3 sareng-sareng bayi metu saka wetenge ibu sami. Biyen bayine Pak Harto ya tetep bayi, bayine Pak Kapolres ya bayi, bayi Pandanwi ya bayi, kula mbiyen bayi Pak Mufid mbiyen bayine bayi tetep bayi. Bayi metu orang nggawa apa-apa, orang ngerti napa-napa. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a. Bayi metu ka wetenge ibu sami bayi mboten ngertos napa-napa, tur orang nggawa apa-apa. Bisane ngerti apa-apa, bisane duwe apa-apa, bisane nggawa apa-apa, mergane 3 japa srana tapa. Japa doa serana diusahani ngaten diusahani mulane Mbah Yai kula dawuh donga sing landhep sing pripun Mbah Yai donga sing disertai karo tindakan. Kadang-kadang kula sok lare-lare niku pripun karepe sukses tapi pegaweane mung turu. Esuk turu wengi turu awan turu maning jenenge masyaallah kaum merbahan nggih kaum merbahan. Karepe turu, awan turu, wengi turu, karepe turu tapi nek nyekel HP gawe status WA, semua pasti akan indah pada waktunya. Pret. Ya Allah, tindakan jenengan teng peken, teng pasar, mriko utawa enjing-enjing teng Sabin, Mbah Putri nggawa garu luku, Mbah Putri nggawa wine, Mbah Putri nang pasar nggawa napa mawon kangkung sedaya bayem disadek ngarepi subuh do nggawa keranjang kiwa tengen. Perlune napa? Ben ana perubahan rezeki. Lah nek nom-nomane pada males-malesan, lho ngaten, kaum rebahan. Masyaallah, mulane japa doa srana usaha. Obah kula jenengan nomor 3 tapa tirakat riyadhah. Mulane wong nek kepengin hasile beda saka liyane, makale 3 niki juga kudu beda saka liyane. Sedaya nabi nglampahi tapa, wali-wali nglampahi tapa,
Sedaya orang-orang hebat nglampahi topo. Satata wong popo. Liyane pada mangan enak dhewe poso. Liyane padha turu penak nang dhuwur kasur kurung keban kali kemul, dhewe padha tahajud salat ing wanci dalu insyaallah. Nggih Bu nggih. Mula monggo kula jenengan nyuwun nang Gusti Allah wonten sonten menika insyaallah minal auqati syarifah wektu sing mulia menika wekdal ingkang mulia menika nyuwun teng Allah mugi-mugi lare-lare penerus temanggung masa depan penerus kedu masa depan wonten ingkang dados tentara dados polisi dados pejabat dados kiai sareng-sareng diawali dari pondasi lare-lare ingkang saleh salihah alim alimah ngilmune manfaat maslahat selamat dunya akhirat Allahumma bi barakatil Fatihah sareng a'udzubillahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Katuran Pranoto Hadicara utawi Murattibul Barnamij pembagi program Muqasimul Auqat pembagi wekdal ingkang parang mimpin doa ngersanipun jajaran panitia ngapunten panitianipun nggih ingkang parang mimpin doa niki kathah para keparang sama rawuh pripun Mbah? Borongan. Angger cara Cilacap arane brongkos keong Pak nggih. Nggih brongkos kang tegese brok ana bodho-bodho wae ngoten niku. Nggih nyuwun teng Allah donga kula dereng patek landhep, donga jenengan ing langkung landhep, ibu bapak sedaya ingkang ikhlas manahipun. Akhli al ikhlasu ruhul ibadah. Allahumma nggih muga-muga niki ad-du'a'u silahul mukmin. Donga niku gamane wong sing iman. Mula donga teng Allah kita pasrahkan datang Gusti Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Amin ya Allah. Ya Allah amin ya Allah ya rabbal alamin amin. اللهم صل على محمد اللهم صل على محمد اللهم صل على سيدنا وحبيبنا وكريمنا وشفينا وظهرنا مولانا محمد بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما رب هب لنا من ازواجنا ربنا هب لنا من ازواجنا اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الاهوال والآفات تقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع شهادة النبي عندك درجات وطوبى إلينا وزال غيت من جميع الرتبات وبعد الممات إنك على كل شيء قدير اللهم ربنا تقبل منا صلاتنا وصيامنا وركوعنا وسجودنا تعظيم تحصرنا التحيات المباركة الصلوات الطيبات لله السلام عليك يا نبي رحمة الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين أشهد لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله اللهم صل على محمد وعلى سيدنا محمد ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم الحمد لله رب العالمين بسر الفاتحة.